Ojo lali lur, like, komen, lan subscribe. Kil petak ngadep ngalor mangan kikil sing enak noleh Kang Jamil dijak mangan buta cakil. Hop tuku buah nek buah gedang senengane adikku sing prawan areke ayu senengane kaosan ka adik kaya gembol kucing anak. Jos. Wadah bandrekane rek. Bandrek suayu wae. Aku seorang seniman, tiap hari tak berhenti makan. Badanku sehat seperti Superman. Senang aku tuku sego buntelan. Aku ingin jadi Superman, terbang tinggi di atas awan, kian kemari terus begadang cari cewek yang masih perawan. Dapat pacar gak punya uang, pikiran pusing cari sasaran, terbang tinggi nyorot nang laran, cari omplong didol kilona. Duwe andok wong loro mangan bakwan barek soto, mari soto imbuhe bakso, mari mangan bakso mangan bae prautu. Aku dhewe mongso heran urip ana jaman kemajuan, kadang-kadang sampai digawe nyanyian macem-macem anane keanehan. Sebagian muda-mudi biyen nek pacaran toleh gon sing sepi, kendel-kendel arek saiki no padang-padang wani jemok pipi. Aku seneng nduk peteng-peteng kepethu arek wedok tak anggap rawan, terus tak ejak nang sepi-sepian. Rasaku arek wedok dadake Kang Paiman, namung semanten sairan kula sae lan boten borong karasaya. Lali-lali dolor wong sing lali arane wong sepekon. Iku lho wis jalukane bos sik aneh-aneh rasane. Ya panjenengan sembarang golek sego pecel tok ya akhire ya apa ya. Ya dikek rawon ya dikek pecel mbok. Masa aku sing kari ki enak ta enggak iki jang. Ya kari mlebune ae ya, mlebune rada tiris ngono ya terus rasane iki. Nek katik macet. Lah, wis dijaluk maneh montor iki. Lho. Lho, War. Ya apa kon niku? Apa? Wis bener ae. Lah mosok pancet sing dhisik sing ngono. Saiki lek gak diobangno lek ya kaum pendengar iki lho. Lha wis ngerti. Tapi kon duwe perasaan. Apa sih? Lho ana tangga lara kon lauk-lauk iki lho.
Pikiranmu iku kon dekek endi? Kon titip nang pitik ya. Tangga loro sebelah ndi? Lho ya apa lah yu minten iki. Loro apa? Awake lak loro gabaken panas. Oh, loro panas. Iya. Nah, loro panas tak kei dulinan lak tambah waras ah. Dulinan apa? Ya iku mah. Ya gending-gending Bang. Lho. Iya. Oh, paling peno gak kira iso coba. Lah nek kon seneng bareng oleh kono ya apa lho wong loro mbok ya masih gak bantu-bantu apa-apa iki ya bantu pikiran. Ya engko asile nyuwara iki tak bantokno cek gawe ngobati ngono lho karepku. Nah, Kon niku gak iso-iso ae kon niku. gak iso-iso ya apa yang wong iki lak teko akal. Kantongku suwal. Lho. Wong iku gak sualan. Oh, teko akal. Teko akal wong iki. Iya. Panjenengan kon tak pikir ya ono benere tapi ya ono klirune. Tekon ndi meno iku? Gak ngono. Sapa? Peno iku mang tekon ndi? Omonganmu kaya wong tandes deles kon. Senani bojone cak padi ngono kon. Mlaku tok gak leren. Ya peno iku. Kena iku gak mampir ingsun iki lho, lara kabeh. Mesine ya. Padi. Awakmu iku nyeluk cak barek aku iki, Par. Temen. Ya apa sih? Bapakku lak dulure bapakmu ta. Iya. Kadek misanan, mesine ya tuwek aku. Tapi nek dipandang wong iku lak tuwek aku ketoke. ya mergo untune entek kok apa ya. Ah, wong ya didelok pernahe ta. Lek jarane wong Jawa durus. Iki timur iki. Kon niku Mas ya kon niku pernah tuwa tapi aku mosok tahu pencilaan ta mek kono. Lak gak tahu. Makane ojo sampe pedhot seduluran iki, perkara bapakku wis gak ono ya. Iya. Iku manjane wis. Gak kon Aku mosok mikiri sing gak ono. iya wis ngerti aku. Mikir untume kok siung. Wong kari si tak kon siung-siung kan niku. Biasa mesti wewer-wewer arek wedok mualor ngidul. Kon niku hancur-hancur lho. Aku ketok nduk prapatan ngenane arek rokan ijo sapa iku? Lah kon niku ketokmu. Arek cilik kuning? Ya sapa wong sing ambek aku iki? Iya. Ya apa lho. Lah takon sampurna iku apa? Sapa iku? Wong anak cak sampurna tak sabrangno ngono. Lah apa arek samono gedene? Arek gedhe lho perawan lho. Gede kritingan. Nah, aku ro iku. Masuk sir-sir aku ah. Apamu? Wong jang-jang aku. Arek Simon Gunung sih iku. Ngawur ae, dilungkas nyusul ngono. Cis kacang buncis ekstrak. Lho. Ya apa? Wis pimpinan. Berilah Baik. didikan. Kok dinanti di sini sih saya? Iki ngomong apa sih? Lah mbok lah sir-siramu lak ngomong apa? Ya benere ngono jelasno majasi ku apa ngono kaya kon iki Lah ngomong iya, sak mbok lugune. golek nggon sing strategis. Ya apa nggon Kono prapatan lho. nggon Semayan. Ono strategis nduk Tanjung Alor nggone lalar-lalaran. Iku ambek Kayak ambek gomplong 1 kilo 250. Ditenono nak sandalku dirubung laler. Golek nggon sir-siran iku ojo nduk kene. Ngolah ngomong dene aku wonco kebatut. Kenalaken Dik, kula Kenal iki. cacakne niki, cacakne Munawar. Oh nggih, Nggih misanan. kula Tini. Oh nggih. Pinten wulan sampean dikenal nih? Meripatmu kok Lho. ndelian kan. Wong takon kok gak oleh sih. Mbok ya setengah merem. Pinten wulan niki kenalan kali Munawar? Kenalan niki mboten batas sih kok kenalan. Tahu numbasaken napa mawon? Niki. Nggih. Malah sandal japit. Sandal jepit. Nggih. Ya anggur melok aku Dik tak tukono bengkiak. Kok sir-siran jalan sandal jepit, Dik, Dik. Omahe tak bangun ngarep kon wis tak ganti Ganti apa? triplek saiki tak ganti plastik. Iku tambah nemen cek kata-kataan kayak pocong ngono ta. Sing sabar mawon ngomong dulur kula niki. Arek niki pancene ceguk, minta. Temenan. Ceguk wong tangane moroan lho, tangane moroan mawon. Iya. Moro teng pundi? Lah teng niku tenggane kanca-kanca ping pinten man moro tangane. Tangane dong sing moro. Nglumpuh jane 5.000 utange dereng nyaur. Oh iso lah kan cek sini-sini Tapi sampean asal niki pun Mas nemu masak kebo. temenan Dik. Engko sangakno. Sing rebut arek niki arek pundi mawon. Lho, lho, lho. Pun saged kenekaken. Temenan. Wong sing winginane enten gang dubur-dubur pun kenek arek niki. Kenan apa niku? Lah nyolong balung. Wong rumah samu kere aku iki. Pak menengo tak omongane bakal bojomu iku lho, cek gak kaget. Pun kaget. Temenan. Ora niki wis Boten lan apa sih? lek mboten enak atine muring-muring elek. Temen. Sembarang disaut. Sampeyan Nyata kula apa? kandhane enten pacul saut pacul. Nggih. Linggis saut linggis. Mosok sih. Lho, mburine omah memean iki. Entek enten lek 5 maneh. Iya, Cak. Eh? Iya ta. Ojo direken ngomong itu lho terang-terangan ae.
ngisir kon sakjane ngono. Kok lha apa sih? War kok. Ah, Sok ngono ta. Aku iki lha apa sih wong bojone Lah aku pengen delok kedadian lho. Temenan lho aku durung mendalem temenan lho. Nek pancen kon sir sak karepmu wis, aku tak ngalah gak apa-apa. Enggak, Dek sayang adikku. Aku iki gak ngono-ngonoan wis. Waduh. Ayo ngini-nginian ae. Tahu ditumpakno sepur, Dik. Men tahu. Mun tahu. Mboten. Lho kan iku lah tak tandhi, Kapan? tak pikir wong papat. Ngono iku. Jangan nglencer ta war kon niku. Wis nang taman remaja. Kapan sih wong dudono gambare tok ngono? Lah ya gambare. Ngawur ae. Wong ojo ngono, wong jangi sirisiran sing mesran. Mesran. Padane uli mawon. Ya sing mesra ngono lho. Mesra. Ya mesra. Nggih. Takono no, nek nonton film iku gak remeh-remeh. Film napa maneh? Lulu. Paling ning tenggane Simo. Lowamuke napa gedhonge. Alah kon iki dijak ping 11 ya kon. Tapi masih ngoten mboten ana apa kok hiburan. Mriku ceritane nggih apik-apik. Temenan. Nggih. Kapan-kapan dolen teng griya, Dik. Wong kula nggih enten kutha. Saking niki lak tepak teng desa niki enten perlune. Cak napa, Cak? Perlune mulai nang desa lek dodol karangane. Sok ngono ta. Wis, waran paman aku mbok kapan rono ya? Iya. Wis. Dik, nggih anu mun sugeng tindak nggih. Tapi nek gaweku aja lali lho. Yo kapan sih? Nek gak salah ya tahun 3000 be. Sampeyan ku sing mesti ta, Cak, nek ngomong iku. Wong wis Kapan ngono dirembuk gaene? ngono lho. Wong wis dirembuk ambek wong tuwa-tuwa ngono. Wis gampang nang diresmekno ya. Iya. Diresmekno. Wis nang mulya nang Iku mang disugeng tindak awak dhewe jangan nandi. Mbah iki. Kok disugeng tindakno lho. Lah bae tang pundi-pundi sampean macet tang mriki Gak jang. ngono setengah nondong kan niku. Lho gak ngono aku ate nok perlune aku gak iso medhuk suwe-suwe ya. Iya lho. Ya? Iya. Ayo, Cak. Ngono. Kalau nak setum. Ono setum ngono. Lho, Becak. lek mulya aja mlaku cek gelis. Lho ya kan iki. Melayu wae cek gelis. Ya Pak. Melayu wae cek gelis. Teko omah melet aku lan. Iki lho. Oh, Apa iku? kari belum tok iku. Ayo ya. Oh, iya. Wah, guys, ya adu lek munawar karo arek iku. Lah aku ndek utang iki ya brek mangkane wong iki kereng. Sumpah aku iki nandi ki enake golek objek nandi. Kulak sembarang rugi ae, Dek. Pringisi. Loh. Kak pernah ngomong sing kenal apa pringisi iku. Lah iku nek omongi wong Jawa iku apa aran iku? Permisi. Lah iya cocok mek contonge beno iku. Makno kacang bae ana contonge bae. Teko ndi, Kak? Teko ndi? Aku ntole awake benu. Oh, nek benu, nduk kali bokor benu. Benu sop ya. Benu anu bojone Mbak Su iku sih. Lho, aku gak doleki bojone bakso, doleki benu. Awake benu. Benu melok tajab. Armada kono nduk Malang. Doleki awake benu iku awakmu, awake kono. Oh, goleki peno ngono ta karepe. Iya doleki benu. Ngono ya penu, Kak. Iya nek kapan wong Jawa iku beno, tapi nek kapan wong Madura gak iso ngomong beno iku. Lah iku, Mang. Iya kebrojo, Dik. Ono parli ta? Ono parli. Nek parli gak iki gak dodolan. Parli biyen ngerombeng, Dik. Ya. Saiki gak ngerombeng, Saiki Dik. diwalik ya gak ngerti. Perlu Kak perlu. Oh iya, aku iki ana perlune ambek awake beno. Saiki lak ngetan, Dik, yo. Lho ngulone Kak. Ngulone. Ngetan panas emang gak enak. Dek. Lho saiki awake beno iki cak ngetan iki. Ngawur ngetan iku buntu gange. Ngeten iku lho goblok Oh ngeten. ngeten ah. Oh ngomong ngeten awake beno iku gak. Lho, lah sampiun ya napa? Iki sing dadi Madura iki sapa, Dek? Wong sing dadi Madura aku, malah beno sing ngomong Madura. Terus ya apa sih Kak? Genah iki apa? Barang sing dhisik kaya apa? Iya barang sing dhisik tak jaluk ambek aku. Lah barang mau peno Lho gak tak barange. apa sih? Lho, aku jangan barang opo tak jaluk kok. Ya sepeda dhisik, Bang. Oh lah opo aku njaluk sepeda. Lah sing endi? Lho utang peno iku ya opo gak nyaur-nyaur. Ya sing ngene lho Kak, wong jeneng aku iki karo peno lah njaluk salak sih. Salak pirang keranjang 5 keranjang. Terus sawo 6 keranjang. Iya. Terus apukat. Lah iku belum iku. Lah iya iku tak dol nang pinggir rembong Kak. Ono prau tuh nyasar. Dadi gak oleh pelari diplarisi prau tuh cemet kabeh campur lemah iku. Dadi panganan iki wis campur lemah ditobrok prautu. Iya Kak. Saiki wis entek iki yo. Entek Kak. Yo susur, Dik. Oh. Oh, apa ayo susur. Ngomong subur. Subur. Apa ngomong subur? Lah Saiki ya apa tak jalo duwike? ajaji piro sih Kak? Lho iku nek ajajine gak akeh, Dik. Mek piro wis 3 juta.
3 juta Dik, titik. Ini lho Kak, menika periksa nang rumah sakit jiwa. Lah, apa Dik? Barang wis 11 keranjangnya 3 juta iku lho. Barang ya apa? Lho. Iku tak kira-kira ono lek 50.000. Terus utangku sing dhisik pira? Sing dhisik iku utange 30.000 Dik. Aku njupuk wedhus meno pira loro ya. Wedhus loro iku tak gawe sewidak Dik. Terus kucing iku 4. Kucing papat iku imbuhe Dik ya. Lah apa kucing Kak? Kucing gak kreken Dik. Oh, bae diregani pisan. Kucing iku biasa sing ngapik kucing iku Sulkan Seno. Wis senengane kucing karane Dambis iku. Dadi lek digonggong krupyuk kabeh ana kira-kira Iko digonggong krupyuk iku remek Dik. Remek. Digonggong krupyuk iku wis sewidak ambek 90 150. 150. Saiki kono ana dhuwit pira? Wis. Saiki iki ana dhuwit mek 40 Dik. Ya iku tak silit dhisik ya. Dadi tak silit dhisik iso tambah dadi 190. 190 Dik ya. Iya, tak Ya silit. iki dhuwit menapa 40. Iya. Dadi 190 Dik. Iya, Dik. Aduh endi aku patenono. Oh, perlu aku dorong nyaur saiki njaluk dhuwit maneh. Gak ngono, Dik. Lho, Kok melok Dik? Aku belum celuk Dik. Aja guyon lo. Ya wis. Telo aja guyon lo. Lo aja guyon. Wala bojo. Iki lha apa mundur-mundur iki? Lah peno mecicil ambek aku. Ya Kak, aku dhewe ngerti sur meja ono ulane. Iya. Aku wis gak nek gelung, peno wis carane. Lah wae peno wis seru Dik. Ciriwanti lelewa ginawa mati. Iya, terus Dik. Iya, kapan peno bongko? Nek kula kilono aku bongko. Wis gak nyaur wong dibongko-bongko. Guyon, Pak, guyon. Wong lek tegang terus gak guyon lah, akhirnya gegeran. Iya. Geger gak perlu. Kapan peno merunu? Kapan peno merunu? Ya ni meni. Lo meni aku mrini. Meni wis mati, Dek. Peno cok marani meni saiki meni. Wong dhek dhewe gak epleng ngomong gak karo-karuan. Epleng iku apa? Dek? Kapan peno mrono ngono lho. Iya, lah iya nek kapan wong Jawa peno mrono, wong Wis aku, Pura mrono. aku janji. Aku janji Janji mrono. iki omahe iki Dek gubeng. Sopir ra iki janji. Jare saiki nang Sumatera. Kak, tetep lho kono, dulure karyono. Janji sopir. Enak iki didrong-drong ya kono. Cok guyon. Oh, Cok. Cok guyon suarane cacak wis mutek. Ayo kapan Dek duwe? Ya wis ngene. Ayo pesek Dek. Peno pesek ya. Ya ditunjuk dhisik cek pesek. Lho iku lho pesek ku duwe iku lho ndi? Pesek. Iya ndi duwe. Enggak iso cara Madura ya dadi Madura ngono. Iso Dek tapi omong keslega Dek. Ya wis dina Sabtu. Sabtu ya. Aku teko rono. Aku saiki tak obat dhisik. Eh? Aku tak obat dhisik. Peno ku mati tak kasih. Tak golek sregrengan. Sregrengan iku apa? Tak golek dhuwit engko tak terno nanggon peno. Oh, trek kebyek iku. Arane wong saiki kudu kebyek iku. Ya sembuh karepmu tah ngomong. Iku carine wong. Ayo Dek saiki trek kebyek iku lho apa arane? Golek sregrengan cara nggonku. Yo iki carine kapan wong bahasa Indonesia trek obyek iki. Iya wis. Yes, balik ya Kak ya. Sip Sabtu ya. Sabtu sore jam piro, Dik? Sabtu sore akeh kancane. Awake penuh ki ngacak manyanyi. Oh, Sabtu sore. Ngacak manyanyi bener. Loh, masih aku manyanyi wong suaraku mardu. Iya, secela suaraku gerogot. Ya jam Ya, pitu. jam 7 ah. Ya, jam- Sore apa esuk? Jam 7 sore esuk Dek kena. Lho kok sore esuk ya? Ayo kan esuk sore. Ya sore Kak ya. Iya. Ojo lali. Ya tak malik Dek ya. Eh? Tak malik. Wah kon glondong bangga. Lah malik iku Dek. Balik ah. Yo padha ae mek malik. Iki Madura teko ndi rek? Kak. Oh ya sik tengen iki wong iki. Lah apa nak celak-celuk? Krungu ah. Heh? Krungu. Nah, rumah sana dublek bener. Yo krungut. Iya ya. Cari guyon. Cari guyon. Sik iso ngedung sik Kak. Heh? Iso ngedung. Lho Dek ketung aku Sik. ate gelem ngitung Dek. Kepengin plat peno. Masa kepino. Sik kepino. Tak ngitung ya. Iya. Lah olah. Kacamu ni Dek sengkari. Kono kakean man wajan Kak. Apa makan wajan? Sik, coba sik. Masih aku lak iso cara Madura sik. Sik. Kena jula-juli sik. Iso Dek iso. Iso ah. Iso jul-jul. Sik tabun Dek. Ya. Nah. Enak. Jul-jul iki. Aku Dek. Apane wong Jawa. Jawa ya apa? Iya, itu manjur ajar Dek. Tarik. Sapa ngedung sik? Sapa sing ditarik? Kamu tarik suaramu Kak. Ora ngitung dhisik. Aku tak ngitung Dek. Cocok ngomong ae tak ngitung. Ngitung
Ngidung apa, Kak? Ngidung apa, Kak? Itu cara Madura. Cara Madura ya? Lah wong aku mek wong Madura. Iya, iya, ngidung cara Madura. Cocak ngomong ki. Kak. Tak ngitung. Iya. Heeh. Sing enak apa nih? Sing enak. Oh iya. Tak ngitung nek cocak. Iling-ilingen, Kak. Iya, sampe lali. Sebab lek gak Cake ngitung pun cak ngomong. Mangap cak ngomong. Kene gak mangap ono orang-orang ndi pasti. Mlebu cangkem sak karo sarapan. Cok ngomong dhek tak ngitung. Pangle rumah sakit kana pangle wong dokter capek ngabuti jole ngono jare enak suarane. akang pangle jadi reng laki pangle wong ono pinter cari mese jole saiki wae penuh. Iya. Bless. Penek ku ngitung apa iku? Ngitung terus apa iblis iku? Sing ono ukarane. Iya, terus-terusane yo ono. Terus melarane wong. Aduh bingung ora musuh kakak Terus ono maksudnya. ono terusan. Tuh napasku yo. Iya. Pasar aja penapun malewo moncoma malaya otore maneh Gile. bangakona sedeki prabu Tak nyaman. malewo bareng ateku anak matore kuwaku Oh nyaman Jola joli sarung barongan Duwe serengkete sekore kanan Kabar juline bojo barongan Dianggape bojone dhewe kanan saya bojone Dewi kok Dewi nar sempang le rumah sakit janjo tuan dokter capek ngangkote maneh Gile sami saus gampang dadi reng lake janjo tak bener nyarena pase Nek kaya kodho nek Dek karo tolo Kartolo awake aku tak balik nek aku tak balik balik ya balik Kak. aku iso nyali dek Iya. utang peno nyawu Kena jula-juli iso ya. eh Wis enak jula-julimu. jula-juli iso tapi suarane dek Jamu nang nggonku ben. Yo, coba apa dek Lho ono ya. oh iya dek aku njaluk tolong dek Golek ya aku njaluk tolong wae peno Golek sisiane pring petung ya. pring betul Pring petung. iya dek Terus golek apa engkes ya. tes piro kabeh dek 5 ya kakek-kakek. iku diceplok apa diuntal urip dek diuntal urip ya Gak, engkes engko ditunu. Ditunu. Oh, mati ya. Dipek awune. Awune. Terus nguntale mbelek dibuntel wong patrol ya. terus cari dicampuri deplokan beling gitu ya oh tak tutuk apa ya bener Sih, Kak, walang kekek iso no? Walang kekek. Perune apa Walang sih? kekek? Perune ono tim dadi gak ado-ado golek. awake penuh iki parsemon yo. Kocone walang kekek. Iya. Walang kekek, walang kes. Walang apa iki? Walang kadung. Ono, Dik. Walang bongko. Iya. Walang kayu.
Iso ya? Iso. Si tarik nggih. Sing ditarik apa, Dik? Ya iku lho, can iki lho kaya. Oh iya. Oh sing manyanyi iku. Iku manyanyi. Ya dadi ku menyanyi. Ya manyanyi dhisik Dik iku. Kapan kon menyonyo? Iki ditarik teko swara. Iya. Awas rungokno, Dik. Cacing. Oh, Dik. Kak, kono jare iso ngono iku. Lah iku ditarik apa nyapa? Ngene lho. Iya. Catut. Liru, Dik. Dik. Oh iya ya, iya. Capil. Cadem. Tarik dhisik sik peno, Dik. Canting. Ya, peno sing tarik dhisik. Canting. Canting ndi iku? Cantinge Solikin. Wae peno iku iso. Cantinge Salikin. Ya. Tarik dhisik. Canting. Oh, canting. Iya. Jali. Yo. Dorong, Dik. Durung aja senggaan kok ya iyo. Oh, boleh turun. Paman. Gerendem, Dik. Wong bedak. Apa iku wong apa, Dik? Wong bedak. Wong becak. Ngawur ae iku. Apa? Wong petak. Wong bedang pangkalan kali. Ya pangkalan. Pangkalan kali. Apa pangkalan Juanda? Kok berarti betura kok diceluk kran. Wong dadi betura diceluk kran. Ah jenengmu Sokrat. Iya. Bisa ya bener. Putung dengkule. Ngawur ae. Apa? Potong buntung. Nuruti peno gak cocok blas gitu kan. Putung wote. Ku kenapa wote kok putung? Wis kabotan sing nyabrang. Putung wote. Putung karo wong ngesis. Putung wote. Nah, enak Dik, terus Dik. Senggopo teng atine. Iku sing kari kemarin suarane nambas, Dik. Ya Kak wis Kak. Wis, Dik. Ya. Aku mlebes mili, Dik. Tak balik ya. Ya. Penontes suara. Jam 7 sore ya. Ya jam 7 sore. Jam 7 sore dolan sama peno yo. Karepku cek lali udange ngono. Sing penting iki mulih nang desa wis.